Ijing bidal gumuruh saking panti busana kung ingkang bala kuswabra busananira lir surya wedalira saking calanidi rasa mateng jagat mungup paning sapucing wukir mrepapa bangsu mirat krasa rating surya nampek mega lan gunung kapiarsa swaranipun lerombae samudana dinar buka bende abdi alam priral sabun siwoko genya habuka waring suko dari cipanjaripun Bapak Budi Widaya telah Ibu Eka Trisnawati saben kemareng abuka waring suko kacendra sang suko manggala binangka paraga riji kekasih bagus Suparjo Caos Gonduk Kewolo molat kanan molat ngiring sang supo manggala kemaring sejo mingga wonten ing sasana Harinangga mraniti sasana kang ginelar tatan mokal bener kang cinta kadya tuk-tuk komat kamit sirambi mas mantram sakti galar tebapak surya kaping 17 sinebat utuh katiti ari sumo palguna dinelar wonten bare wismanipun Bapak Budi Widayanto suara Trisnawati lir ombake samudra kaya deol nyanting mustikaning parigatah punika warnanira Diayu Swarti ya Ibu Warti Larasati beksa dayu kang sampun kawedhar ing jagat Kabupaten Grobogan rantap rentep tambur beri sinambung Diayu Sri Mulyani binarung ing rabyam yang watang agati kapiarsa swaranipun lir ombak ing samudra
pesta jimblek sarendeng gelar tayung nganti bingung kapan bisa kasembadan mancing ing swarga loka Sang Subo Manggala Kapitoyo Piniji Kinyo Pratita saking lupat dose beksa taimang gelar wajirati ayo lejo pergawe le ayo lejo ya bebasan garis sakpuluhan le aduh wong semono kayak diayai dewi pranyata priya pideksa kaging sarira janma kang pinilih saking ngarsane Gusti kang karya sangat lo oh ya
miwiti sendhu sindene pradangga ramane dhewe beratira pasiwatan jrona yuka gondo arum jayane amarang ana cundhuk kembang menur kalung sekar mati berkas kaya kimelat pindho golek kencana tandinge kang amulat pindho dono asmara Jangkawuri dia masih mas memasinggo saupama gondo arum cayane amarang ana cundhuk kembang menur galung sekar melati kaya kedadi melat pindho golek kencana tandinge kang amulat pindho dono asmara meneman tanpa mundur tanpa mundur prawa sangkara murka Lestari Widodo Anjas moro hari mami Pasmi
Eji linambaran tunggu pangestu tunggu sami satemah bidalipun jengkaripun Bapak Budi Widayanto saking sasana Kursi rinengga minggah wonten ing sasana Gridha Beksa pindhane Nirkadya wong agung mentarap minggah wonten ing sasana rinengga. Sebesar bali ngambani atur sebuah karsa Bapak Budi Widayanto kadharaken kasuwun minggah wonten sasana Gridha Gudha Beksa ingkang sampun samapta. Aji apabila arasa saripin sekan garwa Bapak Bapak yen ra kuwi aku amo gugu kersa ning ngono ya ngono para
inggih kasempatan kanthi lulus raharja anggenipun Bapa Budi ingkang hamawati sampun kasempatan anggenipun hagambaraken binggang penggalih raos tresna anggenipun hama menteri Trikarsa Budaya kanthi hanjawat asta sawetawis ngeras pantes paring berkah pangestu dhumateng kula sakadang anggenipun arsa ngemban dawuh. Kula bali ingkang badhe hanyarane peksan pambuka panjenengan Bapa Budi Wigayanto piyambak Bapa Samsuri Candra Bapa Tarto Dombamban Bapa Rohati Wates Bapa Mulyono Dempet Bapa Sidik Karampuk Bapa Sugiarto Pak Yesi Karampuk Bapa Suparjo Jogja Bapa Tulus Sayuk sing rukun Bapa Kardi Senggot Bapa Karyadi Senggot Bapa Kusno Senggot Bapa Kono Senggot Bapa Bambang Senggot Bapa Harno Senggot Bapa Narno Etik Gerijo Bapa Supardi Senggot Bapa Pomo Coran Bapa Sugiyo Gatak Bapa Ali Wates Bapa Yoyok Kadus Bapa Bahso Trembes Bapa Dewi Lamtoyo Jungkal Bapa Jiyoto sumangga Bondok panjenenganipun ing langke ingkang badhe beksa sumangga katuran jagi protokol kesehatan utawi ngagem masker ingkang sampun sumadyo sumangga kula dherekaken Wang citra mawon langgeng Raklar dulu wani ting wardaya Sebesar maling ngambali atur para basa ingkang sampun piniji saking pangari dalang kang sampun kacetha puji sinerat wonten ing Nagara ingkang sampun kateraken dening Pandewara kasun dedya manjing wonten sasana grenane bangsa ingkang sampun ginelar ya ngagem masker Mbak Yu ora ngilangi ayune ora apa-apa tanggal 3 nggih Jeng tanggal 3 ya oke ning ora semene ukae ora kelakon ora mungkin apa Dwi ra iso Jarawing jatmu ya kanggo jatan jiwa jebone dipun pramarane bangsana wala
semoga Bapak ngambali atur sungkem kula Bune Warti Raping garwa wong bagus garwa risang tenan jaya tinapakno kawula mung nadya tama rama ramane dhewe turi marga dipun brama arane taning setya sing sayuk sayuk sampun jangkep so Raping garwa
Sinanggoyo Mitra Production Video Story Sumber suara Mitra Audio Komputer. Aceh sausnya purna sawetawis tumbuli kalajengaken gendhing ingkang pun keresaken para paraga beksa ngerasakan ugungan gendhing ande lumut ketampen mancing sepisan bali para kadang paraga beksa ngerasakan ugungan lagon gendhing ande lumut ketampen mancing semoga para kadang beri raos kasuwan ambakaing nun kita leraken.
injih purun aduh sibu kula badhe madun nadyan Allah menika kang putra suwun. Kebenaran cerak ngayu ngumbar tak sedake tak ingoe eman-eman ora ana sing ngancani Sapa kuwi ingak-inguk ijang-ijang patune mangarep apa wani-wani celak-celuk mesam-mesem patune mangarep nggodha tak takoni apa kowe wis ana sing duwe tak cedhake ya tak takoni sejatine aku tresno kowe mergo corona lali wong ayu tak aja gedhe saka tresnane yen nyata tresno jalukmu apa ayo padha barengan kanggo wong tuwa kene kebenaran cacaymu bae tak takoni tak cedhaki eman-eman ora ana sing ngancani sapa kuwi ingak-inguk ijang-ijang patune mangarep apa wani-wani celak-celuk mesam-mesem patune mangarep nggodha tak cedhaki yo tak takoni apa kowe wis ana sing duwe tak cedhaki yo tak takoni dhek sejatine aku tresno kowe nek kene wae tak aja gedhe saka tresnane yen nyata tresno jalukmu apa ayo padha barengan kanggo wong tuwa aja lera pos pito warnaneku sumeng pura saya satya satya rukun kacetha trewaca cetha ongeleng gongsa lokananta kang tinatap abdi dalem priraos reping garwa sampun kepareng hamba bar ilir-ilir ngambali atur monggo para kadang paraga besa ingkang sampun pikantuk tandha yekti sedan karo Ndraweksa
kadharaken daya manjing wonten sasana krira beksa sampun kenalan. Kasun kanthi tanggaping sasmita. Monggo Budhe Warti kasun jumeneng sawetawis. Sungkem kula katur Budhe. Rong taun ya. Janji pinarak Mas Sami. Bejane jeng Sri. Ah. Rama. Oh, J Pak Marto. J Pak Marto, J Pak terus batun. Turi marko. Ayam madem panggali dipun pramarane wi taning satya. Mumpung nom cepet suki mawa piya. Ayam madem panggali wanita pekinari labuna kerong. Janur gunung janur gunung kukuran kundar pinular. Sembekal ping lumintu dadi laku. Jangkawuri singgo saupama. Ngambali atur. Monggo para paraga beksa sampun pikantuk sedankur tuturu beksa saing kadang pangare. Berat Kadharaken daya manjing wonten sasana kriyane beksa. Sampun jangkep para kadang priraos. sing sayuk sing rukun beret tira.
Raksa kaya Rita Widosono wong nandang tresno dina wengi Adi Mitra katon Audio System Raglar dulu manis sing wardoyo waing ngaren Was yuk balik sarung yuk Anggi hayu loso kasur balik sarung yuk ayam tentrem kang tin namu
sandung mau sore Saurute Mas iya jempol sikilmu ben pulih dadi cilik lar tel gruboga pri raos jambon senang guyung pakaroyo sarangan umbya ing swasana Adi Mitra Audio Sound System Sinoding Video Mitra Renal Video Sore dina minggu sing tak tunggu kuwi ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe ayo berbang janji nyatane alesane mangkelake sapa wonge sing ra gelo kadung dandan kowe ora teko ratapan sejuta deh kok monggo Pak Budi kelangenane iki peteng dedet lali mangan buka ati tangga bapak coban iki awan apa bengi kebangetan uripku iki
enjang kula tumut jinten Bapak Ibu sampun boten wonten ayo yo Monggo Mas. apa pancen wis nasibku yen to aku tanpa bapak ibu nolongso jroning batinku aku dadi anak yatim piatu ayo ayo monggo deh